Sobi Jaya Putra. Ho Jos
Jejernya kau tangani banjur ngomong dek aku tresno kowe ceritane wong seneng tunggal sabali wiwitane lungo jejer sak dinane saya suwe saben cecer nyekel tangane banjur ngomong sayang aku tresno kowe kembang kenongo atiku digawe loro kembang melati agawe laraning ati kembang kacupo agawe atiku bingung kembangi mawar terus aku wis katon buyar mula wong tresno ora kena nggo sembrono ora becik kanggen
ne poro wanita kembang rawe iku paribasane tinimbang rame luwe becik tak tinggalke. Makaryo sesarengan Sawijaya putra didukung sepenuhnya Samson Audio Production dan juga kreator kesenian jaranan Matur Thank You. Ceritane wong seneng tanggane dewe piwitane lungo jejer sabentirane saya suwi saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe kembang kenongo hatiku di gawe loro kembang melati agawe kanganing ati kembang kecupong agawe hatiku bingung kembang mawar tresno kuwis katon puyar mula wong tresno ora kena nggo sembrono ora becik kanggone para wanita kembang rawi iku paribasane tinimbang rame luwe becik tak tinggal. Thank you.
Thank you.